Islam datang masuk Tuban. Tuban ini kota tua, makanya sebagian besar sejarah pengislaman itu mulainya dari itu Tuban, dari sini. Jadi dari tanah sampean ini. Kalau sekarang berbicara tentang Tuban kota wali atau apa ya, memang semuanya mulainya dari sini. Jawa Tengah bisa menjadi Islam, pedalaman Jawa bisa menjadi Muslim, itu sesemuanya dedengkotnya dari sini. Namanya Sunan Kali Jaga, ya orang Tuban. Murid Sunan Kalijogo yang paling terkenal namanya Sunan Geseng, orang Tuban, Mbah Cokrojoyo. Gurunya Sunan Kalijogo yang paling terkenal Sunan Bonang, wong Tuban. Nah, mulai saya kadang lihat orang Tuban ini nggak terlalu aneh. Wong turunannya wong hebat, tempat orang hebat, makanya ini apik ya apik ya ora umum, nek ndablek ya ndablek ya ora umum. Jadi semuanya dari sini. Itu penakluk Mongolia itu anak muda itu juga dari sini, namanya Ronggo. Ayo wong kene lho, Kang. Itu Majapahit negara hebat kocar kacir ini gara-gara diberontak sama Ronggo. Ah, wong Tuban ini wong ampuh. Adu pitik paling menangan wong Tuban. Jenengane Sawung Galing. Ini wong Tuban. Lho, Tuban ini memang tanah tua. Ini tuh tanah tua. Ini tanah yang dulu memang berawal dari tanah Kapitayan. Itu di sini nih. Jadi tidak usah gumun. Pasukan Mongolia nyerang Singosari bersandarnya ya di Tuban. Nah, itu yang kadang kita nggak ngerti, Tuban ini ono apa nih ngono. Ono apa kita nggak tahu. Lah ya sing ngaji pinter ya akeh, sing ngono ya ning Tuban iki isih utuh. Dari sing mangan sapi sampai sing mangan celeng, oh tuh utuh ning Tuban niku. Sing doyan sapi yo akeh, sing doyan celeng yo isih akeh ning Tuban niku. Sing ngombe banyu putih sampai sing ngombe iya akeh yo ning Tuban. Ini memang Pak Bupati butuh ini seorang antropolog yang khusus meneliti Tuban ini. Utuh lengkap kok. Nah, ini lengkap Tuban ini lengkap. Tuh, wali-wali besar ada di Tuban. Mbah Ibrahim Asmoro Kondi Tuban. Gitu. Ketika kemarin saya sudah janji sama Pak Bupati, saya harus menyelesaikan apa ini hari jadi Kabupaten Tuban. Saya selain mikir online sama Sunan Bonang, dulu ya kan saya mulai online sama Sunan Bonang. Sama Sunan Bonang saya disuruh ke sebuah pulau, ke tempat gurunya Sunan Bonang. Maka seminggu kemarin saya ke Malaysia, salah satunya adalah ke tempatnya Sunan Bonang belajar agama Islam. Jadi pondok pesantren ini Sunan Bonang itu tidak di Jawa, ada di Malaysia sana, di pulau besar Melaka. Gurunya namanya Sultan Arifin atau Syekh Ismail, itu gurunya Sunan Bonang. Itu cucu keempatnya Syekh Abdul Qadir Al-Ji. Nah, ini ora main-main sampean. Gurunya Sunan Giri di tempat yang sama di situ. Maulana Ishaq ya mondoknya ya di situ. Ketika golek lemah cari tanah ini, cari tanah di Jawa yang persis dengan tanah ini. Itu tanah Giri itu persis dengan tanah di Pulau Besar Melaka. Maka SKPD ini sekali-sekali mesti ke sana. Walaupun nggak ngajak saya nggak apa-apa. Itu ada, itu di Pulau Besar Melaka, makamnya panjang sekali. Dulu mau dibongkar sama pemerintah Malaysia, dianggap sebagai makamnya ini, makamnya bomoh orang sana, makam dukun. Ternyata seluruh peralatannya nyemplung laut. Ini berhenti. Nah, itu pulaunya deket sama Melaka, itu deket. Nyebrang itu kalau speedboat paling 7 menit, kalau nggak sampai 10 menit lah. Terus itu. Nah di situ itu, nah di situ makamnya. Saya sampai ke sana karena Tuban ini kota ajaib. Kok dulu semuanya mulai dari sini. Jeng Sunan Bonang bikin sesuatu yang paling monumental di tanah Jawa namanya gamelan. Itu di sini. Yang kemudian menemukan bunyi nang ning nang nong nang ning nang nong dang dang gung. Urip iku nang ning nang nong yo nang kene yo nang ngono, itu di sini. Yo kadang ning kene ngaji, kadang nang kono nyolong pitik. Itu kan konsep besar slendro pelog nang ning nang nong. Dang dang gung, ayo dang dang balik nang Sang Hyang Agung, gek dang balik nang Gusti Allah. Ya tenan, ana sing dang dang gung balik nang Sang Hyang Agung, ana sing dang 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 yo eneng ning kene ya utuh. Lutuh di sini ini. Saya masuk ke pedalaman daerah situ ya, jeru itu. Oh, masuk kon jenuh ngiri lu. Ana desa jenengane Suwalan. Ngoten nggih. Niku isih mlebu lagi. Mau ora ngerti desane niku. Iku luwih seneng mbeleh celeng timbangane mbeleh sapi. Daging celeng luwih larang ning kono timbangane sapi. Sate kirik yo eneng ning kono lengkap. Niku lho, iki kutha tesih lengkap lho niki secara antropologi. Dan waktu ini enten sing melakukan penelitian tapi nggak sanggup meneliti Tuban. Salah satunya namanya pun Denis Lombat, nggak sanggup meneliti Tuban ketika nulis kitab Silang Nusa Jawa Silang Budaya, ora sanggup nulis Tuban itu saking ruwete. Tuban itu ini diurai ini, kalau diurai itu ruwetnya luar biasa Tuban. Jadi butuh studi yang sangat serius. Apa betul kemudian hari jadinya dimulai karena Ronggolawe diangkat menjadi adipati itu Tuban? Ronggolawe itu tesih putrane Arya Wiraraja. Lah, Arya Wiraraja niku panggonane teng Sumenep niku, yang sebelumnya menjadi raja di kerajaan di daerah Lumajang. Nah, oh ini gini, itu tadi sebelumnya itu sudah ada kekuasaan di sini. Derenge Ronggolawe itu sudah ada kekuasaan di zaman Singosari, karena pemberangkatan pasukan melawan Mongolia niku keng mriki. Jadi ekspedisi Pamalayu, ekspedisi yang paling ditakuti kali pemerintah Mongolia niku namanya Pamalayu, sing kapale niku didamel teng Tuban, yang sanggup ngangkut 2500 tentara, 1500 kuda, sing untuk nabrak kapal Mongolia yang sanggup ngangkut 1500 tentara, 500 kuda. Lah, kapal Kertanegara kayu Tuban sanggup ngangkat 2500 tentara, 1500 jaran. Coba itu di sini. Nah, mulai ini di sini, mulai Tuban ini butuh penelitian yang sangat serius, tidak semata-mata kemudian, apalagi saat ini terus kemudian berubah setelah jadi kabupaten apa apa nih istilahnya, bumi Wilwatikta berubah menjadi bumi wali. Paling akeh ning kene lho Sunan Kalijogo, Sunan Bonang, Mbah Ibrahim Asmoro Kondi, Sunan Geseng. Ini duwe papat. Lamongan ini mung duwe loro. Sunan Derajat iku ya mung siji tok berarti. Gresik Sunan Giri, Mbah Makhdum Ibrahim. Surabaya siji, sing duwe paling akeh niku tuh Tuban. Wali. Niku. Lah, semua ini mulai ke Tuban, sampai NU niku sejarahnya ndak bisa dipisahkan dari Tuban. Sing saiki senengane khol, senengane nopo niku dari sini. Ulama-ulama Mbah Sufyan niku di sini. Mbah Jabar neng kene. Penakluk Bhairawa teng apa, wong Bhairawa terakhir niku Mbah Jabar. Itu di sini. Karo Mbah Ganyong. Maning kene kabeh. Iki Tuban, dadi Tuban ini daerah utuh. Klenteng ono. Masjid ono. Ono kabeh ning ngene. Ini miniatur Indonesia iki yo Tuban iki. Ya gitu. Mulai gedek dikir sampai gedek mendemi ono nih. Ini lengkap itu di sini. Sing mulai ngombe sampai ngombe ini lengkap. Mulai sholatu khairum minan naum karo tang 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 ya isi ono nih dia Tuban. Dan kita komplit pokoknya Tuban ini termasuk daerah komplit. Mula dadi bupati Tuban layak dadi gubernur. Saya iso ngrampoke Tuban iki lho. Yo ono ning ndi ono demo pendopo diobong, ora Tuban ora enek. Pamane nglayani bojo niku apik napa elek?